Tiga kali memutari area sekitar, rombongan kembali ke tempat pagelaran. Mas, nama YouTube-nya apa, Mas? Kalau Mangsa Channel, di subscribe ya. Iya, Mas. Soro jenenge iki ae kita pertama. Tuh, kalau Mangsa gampang tuh. Ini kan ya. Upload langsung, Mas, biar di subscribe. Iya, nanti langsung upload tuh. Nah, demikian acara bersih desa Sumber Wakem. Kita lanjut ke tempat acara. ngomong apa? Sehat ya. Ayo guys.
Bolong lah pengennya wes. Jangan muter-muter kok nolong. Nang kono sing gelem buka, nang kono. Iki dudu resek maneh. Ngene apa? Pareng motor kamu ke aku dhewek. Pareng gunane dhewe wakil. Iya, ngene ngono. Ya ini lho. Ora pikir ngene. Ya, Bibi, kan ini. Kita nunggu di sini. Nek ayo nang ngene sendiri. Ya, nabung kita. Ma, anu nek nampare video tuh ya. Pemanan dure pian dure koneng. Dure koneng, mana yang pelakon-pelakon kan wis. Ya digam. Mane ya cara. Pak, itu mau di dulu. Eh, wis lare waras nol ae. Ya, wis nyekel banyu nol ya. Bare. Ben dia kene, Kang. Adek sembake kak nyoteng ya Mas Gata yo. Oke, ini sedang dinetralisir. Sampun. Cak, kopi ini cicir. Lek, Herman. Cuk naik tuh. Cuk naik neng. Sepak. Apa tuh enggak? Beda.